Assalamualaikum lur dulur, sobat zikir, eling Gusti tanpa wanci. Lahire angudi mukti, jroning batin angudi Gusti. Lahire tumandang gawe, batine ngegungake Gusti kang Maha Suci. Iki kidung mahabbah ing Gusti, branta ing Pangeran, gandrung kelawan rukuk sujud. Bagong iki ya salat 5 wektu, ya ngaji nyambut gawe, ya mbekteni wong tuwa, keluarga, tangga teparo, ya poso wulan Ramadan, bayar zakat, tindak kaji lamun wis kuwasa, ya tetulung mring sesama sesamining dumadi, ya ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Batine Bagong ya uga zikir terus-menerus sepanjang hidup tanpa putus. Lahire madhep kiblat, batine madhep ing Gusti Pangeran. Gong Bagong sayangi istri setulus hati karena Allah, berkah akan datang. Sayangi keluarga seluas samudera, cintai negeri, tanah air, tempatmu berzikir. Welas asiha mring sesama sapadaning dumadi. Gong Bagong njaluka bondo donya karo sing duwe donya, lantarane tetekun nyambut gawe. Kepingin swarga, njaluka karo sing duwe swarga, lantarane istiqomah ibadah. Gong Bagong gegambarane wong urip iku kaya dene wayang. Awake dhewe iki wayang, wong sak ngalam donya iki ya wayang. Kita semua tahu sang penggeraknya, sang dalanging gesang. Semua punya lakonnya sendiri-sendiri. Lakonnya tidak ada yang sama. Kata penyair, dunia ini panggung sandiwara. Semua punya perannya masing-masing. Dan setiap peran itu istimewa. Semua dalam genggaman Tuhan adalah menyadari bahwa tidak ada kita yang melakukannya apapun.
La haula wala. Ora ana daya, kabeh iku ana daya kekuatane Kang Maha Kuwasa. Segala sesuatu adalah ketuhanan. Mula sinebut syuhada. Endi-endi wong sing saurip-uripe mung nyekseni rahmate Gusti Pangeran. Lur dulur, dengan tekad yang kuat, orang bisa mewujudkan apapun. Tekad semangat bertauhid, hidup tegar, tegar berjalan di muka bumi dengan bermental tauhid. Gong Bagong belajar, ajar setiap saat, setiap detik, eling Gusti. Sambil beraktivitas apapun, dalam diam dan dalam gerak, kamu sudah bisa disebut seorang meditatif sejati. Semedi aktif dalam posisi sadar bilah sepanjang hidup. Dunia ini rumah besar, rumah kita bersama untuk bersembah sujud, berkarya, dan untuk mengasihi sesama ciptaan. Tonton terus video yang perdana sampai video yang ke-23. Mbok menawa bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Terima kasih. Salam Bhinneka Tunggal Ika. Salam budaya Nusantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.